Mas Katno sing bawa. Nggih. Oke, ora masalah. Iya. Ora masalah. Manut suara terbanyak kanca-kanca warga laras lungguh apa ngadeg? Mutar. Wegah jiyotose sak rombongan. Karena ayo mari tak kon narik tusia lho. Ayo ora apa-apa kaya kula dekne pripun Mas Pak? Jumeneng Mas Karno. Ayo nak Karno. Wingi mungsuh tatin ya gayeng kok. Kowe ngerti ora paring lucu nang nggon video ngerti ra sing ngene iki. Matur Mbak Tatin. Tangane kaya nerodo. Ayo no kan. Ayo. Nyat ngono wis kulino ngetoprak kok. Oh. Dapukane apa? Wit-witan. Tangane mengene iki terus ngono. Ayo kan. Pancen do tak ajari kendel kok iki. Iya. Wis kulino ayo. Oke pengalembono saka streaming sik ya kuwi. Ora do dikisruh pikiran. Oh senengane kok do ngaco ya ana Katno ya. Hah? Nganggo mic nek omong ki. Ora mung Bawane napa, Pak? Hah? Bawane napa? Jenang gula terserah. Arep bawa dandang gula apa? Bawane mike iki ditedhake cangkem. Men ketara suarane ora. Waduh. Apa? Bapakne apa? Hah? Kesuwen. Bawane apa? Asmarandono. Ah, mau iso Semar ora tutul. Kejem tenan. Mengkono karane wong akrami anjen suarane apik jare. Tutu pandha tuturupa Wingi dek pas bawa nang lor kae esuke terus jak kenalan cewek malah mlayu. Oh iya, kandhane kok mergane umure 80. Wis dituntun kae. Glono golek penggemar mboten mawon. Kowe iki karo penggemar sia-sia. Dek iki le ngematke tenanan lho. Amung ati pawi tane nek Pira swara ki nek nembang kabel rasa dicekeli kaya penyanyi dangdut wae. Ki miki kabel ngopo? Kabel men nglewer wae. oh nggih nggih Pokoknya nyekelke TV. Piye? Alah. Gedek po antro. Aku ki serius lho aku. serius kula nggih serius Kok nyekelke TV. mboten usah Alah. luput pisan kena pisan Sangka bungah-bungahku sesuk awan perjalanan kancane mangan ndok separo kowe seprapat. Aku malah sudah. Engko kepedesen ora. yen gampang Mangan ndok loro ning njaluk ngene tusia wani ra wae ya. mboten Rawani.
luwih gampang yen angel yen angel ke langkung nah dalam Pak kowe asline nek misale duet ngene iki karo Tiwik karo Tatin milih ndi tak takoni kok jujur wae ra apa-apa awang ming sak rombongan milih sapa Tatin atau Tiwik milih kabeh hah milih kabeh milih kabeh tan kena ti numbas arto ya pun ya Pak ya yo Detra hah ora sudi kowe senengane nari judit rambareng diparingi nggih purun rasudi no. Sesuk jajar aku ya kan tak paringi. Seneng ae cah menengan ra tau omong-omong nek madang teh ogah. Ayo wis ben kowe. Wingi tak apusi niki jejer aku to njukuk maem. Niki napa nggih Pak? Usura sok mangan kok ngene iki aku. Iki mendemi iki. Monggo apa? Ayo kae rajangan ikan laut. Aja sok mangan ngono nek kowe wiraswara ketancepan rigulumu marai iso nyuwara. Terus jejere. Niki napa niki? Iki ndok kamal ning swara apik aku. Sedane ming lawuh jangan bening tok. Sakake. Yo, mangga.
Matur suwun. Ya.